Lah ngene iki kan potensi dilalah engko mumet apa-apa cara randu kegiatan ngene iki potensi mumet mikir gendakane kancane nggawa gendul kancane nggawa apa iki dina mudal guling hai tapi nek ngene iki mbuh iki mang mumet apa ora mbuh kuwi mang ikhlas apa ora Senin rutinan Kemis sholawatan sembuh karo ngantuk apa piye ora krasa moro-moro wis tuwek moro-moro wis duwe anak moro-moro tuwek moro-moro karek ngrungokne moro-moro mati husnul khotimah penak to lah iya inna dunya bahrun amikun dunya iki wis bagaikan lautan yang dalam sekali qad gharaqa fiha nasun kasirun akeh wong sing tenggelam ning dunya iki ora jaminan lahir ceprot arep jake kaya unta lho Pak nek iki dalam kehidupannya kok ora iso duwe safinah yang benar-benar istimewa bisa tenggelam dia benar enggak? Nah, tetapi kata Luqman Hakim tidak cukup ternyata kita memiliki safinah saja duwe kapal tok ora cukup kamu dalam perjalanan semisal sampean numpak kapal kudu duwe bekal duwe sangu karena nek kowe numpak kapal tok mesti luwe akhirnya kapalmu mlaku wonge mati ya ora lah gen kapale panggah mlaku wonge terus urip pripun wa hasbuha imanan billah kamu harus membawa bekalmu apa imanan billah iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala iman kepada Rasulullah iman kepada kitab Allah lah iman niku ora kok mek guru iman rukun iman kuwi kok apalne sampai khatam mboten tapi kamu benar-benar yakin di dalam hati panjenengan bahwasanya ketika kamu positif fokus melakukan perintahnya Allah jadi ansor aku yakin aku khidmah karo Mbah Hasim iki kaya ansor Tegal iki wis aku yakin aku nek diakoni murid Mbah Hasim insyaallah sok aku ya ditimbali karo Mbah Hasim insyaallah aku sok ya dijak kumpul karo Kanjeng Nabi barokah Mbah Hasim barokah NU saiki aku nderekne kiai nderekne ulama insyaallah ulama-ulama sok ya mesti nimbali aku lah kan ngono to ngoten niku yakin mantep lah wis takwa kuwi prau iman kuwi sangu tapi kapal ini tadi tidak akan bergerak dengan lancar ketika tidak memiliki layar artinya cara lurus terus ya rapi iso nabrak teluk nabrak opo kapal liya nabrak opo kan ngono to artinya takwa ini perahu iman ini bekal kita butuh yang namanya layar kita apa wasirauha at-tawakkal 'ala Allah yakni adalah pasrah kepada Allah uang kuwi nek wis takwa wis iman tenan karo Gusti Allah yakin apa yang dia jalani ini adalah perintahnya Allah Subhanahu wa taala dan ini kebaikan ini kebenaran contoh kayak jenengan teko kene ada teko Tegal aku sholawatan nglakoni perintah Gusti Allah aku ziarah iki nglakoni perintah Gusti Allah golek ridhone Gusti Allah yakin mantep Gus mulai ziarah sesuk utangku lunas apa ora tawakal pasrah ning Gusti Allah aku mari teko kene penyakitku waras apa ora tawakal pasrah ning Gusti Allah takwa iman tawakal kok dadekne sitok urip padang wis ora mikir tapi nek awake dhewe iki mek gur takwa iman mari kuwi jek iki bener apa ora aku dadi ensor iki wis bener apa ora mbelok Mbah Hasim iki bener apa ora iki aku piye selawatan iki aku bener apa ora iki ngene luwe Pak ya ora karena iman kuwi mang ibaratnya bekal terus nek awake dhewe ora pasrah kuwi ya ora kelakon akhirnya ngene-ngene iki gampang ceklek majlisan zaroh wis ping pindho ngono kok ora sugih-sugih sesuk gak zaroh neh majlisan kok baru kuwi ora sugih-sugih alah ya wis berarti ora keramat tenan kono akhirnya wis jamaah masjid wah masjid kini berarti rampuh akhirnya susi malah ning sor wit ringin golek togel lah
Tapi nek wis takwa, iman dadekne sitok tambahi tawakal, enteng. Nyapa lho kowe jamaah nglakoni perintah Gusti Allah. Lah terus apa sugih kowe mari ngono kuwi? Wong panggah sara uripmu, penting wis tak lakoni. Sugih ora gen diurusi Gusti Allah. Krana sing jenenge tawadhu kuwi pertama, tak kuwi adalah takwa kuwi adalah tawadhu. Jadi takwa ini ditulis pretelan kan ngono to. Takwa ini dipreteli tak kuwi tawadhu. Artinya kamu selalu berusaha andap asor. Mbuh sampean dadi apa jenengan yo panggah andap asor. Biasa dadi wong. Nyawang menungso padha-padha menungsone, ngono lho. Wis ora rumangsa paling gagah, paling pinter ngene, ora tawadhu. Mari tak apa qanaah. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kowe paham nek bahwasanya karo Gusti Allah wis dijatah dhewe-dhewe. Ki nek dadi ansor, ki dadi banser, ki dadi ikdam, ki dadi hadroh, ki dadi Pak Haji Najib, suwerum sugih, ki dadi Kaji Mustafa, trailere 199. Wis bagian dhewe ki Ali Paping. Ki laire ning dhuwur Paping. Wis ngono kuwi wis jatahe dhewe-dhewe ngono, qanaah, trima. Ngono ya ta? Tak qaf, mari qaf apa? Wau, waraun. Kamu harus wirai. Nek pancen takwa tenan wirai. Dono barang-barang sing diharamne karo dimekruhne Gusti Allah. Diminimalisir sing mekruh-mekruh iki. Kecuali rokok. Ngono lho, wis cetha ya. Wis diliwati ya selak kelingan neh engko. Mari wawu apa? Takwa. Ya ta. Ya iya apa maknane? Yakin. Sampeyan kudu yakin. Yakin iki dhisikno. Kowe kudu mantep sik. Lah Gus, kula niku dereng yakin mosok ngene iki. Kula niku kaya wong-wong biasane ngono. Kula ya arep melok ngaji rung entuk hidayah, arep nyapa rung entuk hidayah. Yakin sik. Wong yo kuwi perintah Gusti Allah, wong selawatan kuwi yo perintah Gusti Allah, ngaji kuwi yo thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat, wis wajib kok kuwi. Buka taklim kae, gitu. Lha wis wajib kok, wis mangkat sik, ora usah mikir kowe iso nampa apa ora. Mulane ning Quran disebutne wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yakin. Ngibadah dhisik sampai keyakinan kuwi mang muncul ning awakmu. Ora kok awakmu kon yakin sik, ngenteni kowe yakin kapan yakinmu. Lho, mulakno nek ning kalangan santri iki apa enek ceritane? Nyuwun sewu, sampean sing tau dadi santri lho. Rabi dadak gendaan kaya kowe-kowe ora enek. Menikah dulu, setelah itu menciptakan yang namanya cinta. Bukan cinta dulu lalu menikah. Sedangkan orang-orang sekarang tidak seperti itu. Cintanya saja belum maksimal, apalagi menikah sudah dicicipi. Lah kok kira calon bojomu iki pecel? Kok jajal sik pedes apa ora ngono? Lah iya, kok kira mie gacoan? Piye yo mencret kowe. Lah iya. Wah, iki sing live akeh yo guyu-guyu iki nyapa iki live. Wah, 36.000 sing live. Lah iya. Alhamdulillah. Lho iki tenan, masuk ora paham? Ngono kuwi lho, Cak. Krana nyapa? Iki mang ngomongane Mbak Putra Bakah hatta ya dikal yakin. Ngibadah sik. Bro, rabi ngibadah ora? Iki rungokno tenan, rabi iki ngibadah ora? Rabi ngibadah. Lah Qur'ane jelas wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yakin. Ngibadah sik, mari kuwi lagek sampai muncul keyakinan ning uripmu. Lah kowe ora. Kowe seolah-olah ngene, lah apa bisa to Gus menikah dengan orang yang kita belum kenal, belum apa. Lah Gusmu iki lho. Aku ta'arufan karo bojoku dicethukne hamin kurang 1 minggu. Saiki ya cintaku kliwat sampai dadi Gus Novel kae. Lah. Oh. Ning Nila mari tak nikah.
sak wulan langsung tak tengi selesai Mas. Saiki ge STU cat wis bocah cilik wis solawatan ge umure 3 tahun. Lah kowe ngono kowe dadak saya harus cinta akhirnya kabeh kok jajali kok kira wok-wokan. Menikah dulu ibadah sik sampai muncul keyakinan wis angen-angen dhewe engko tak jabarne temen-temen malah ra pinter-pinter engko ya toh diangen-angen sik pun ya Allah kok iso teko kono mang piye aku ra penak dhewe aku ngene iki ra penak dhewe apa wis isin aku kalian ya cacahe ngono kuwi cah saiki ki lho nyapa wong kowe iki wis jelas lho Pak perintahe Pak wala taqrabuz zina apa to maknane wala taqrabuz zina iki aja nyedeki ngono to aja nyedeki zina nyedeki tok lho ora oleh Pak lah kowe malah tampil kene lah bleng kene weh kok malah kepruk paping kene weh kok muni aneh wis takwa iman tawakal wis ngono ya wis ngomongin takwa imang mbuh imang tukang ndi ora apa-apa ustaz macam apa ini wa qala ba'dul hukama aku tuh ustaz to Pak kene untuk ustaz to aku ya apa ya aku ya barang-barang wis ngene iki wali waline Gus Novel wali murid ngono. Kowe coba nggak muni wola wali wong tambah pegel karo aku cek dadi ngene iki wis pegel aku bayangne nek diangkat wali tenan piye iki ya udah tambah anyel ae wong-wong kono tapi ora apa-apa lucu kok ora apa-apa ae semanut perintah Gusti Allah ae urip kan sak lakon-lakon nah aku wis penting piye carane mulane aku wis ngene iki ndang noto uripnya apa to kareknya apa to penting awake dhewe nglakoni apik terus pomo ninggal perkara sing apik sudah itu saja arep atraksinya apa awake dhewe target awake dhewe piye carane awur Kanjeng Nabi yo numpukne dhuwit akeh nggih apa terusan ya to awake dhewe iki lair ning donya ora nggawa apa-apa mulih ya ora nggawa apa-apa lah iya kan ngono to. Lah yo awake bingung iki nyapa lho.